Laka. Enak kanggo nyombe. La ilaha illallah sirep gawe durung. Durung pi karewon ya. Iya. Ana 4000. Ana 4000. Heeh, di antara tentunya awak lawer awas dipai dalan. Tolong nyong njaluk tolong. Lah. Eh sira nembang. Iya. Lah nembang, Cek. Sewu njaluk ampun. Oh, sewune njaluk ampun. Wis iki, Pak. Tolong. Suarane greatem bener. Ya adate suarane wong ganteng mainakan. Suarane apa? Suarane merdu. Bong. Eh, Bung Wer. Non. Batur nirae ana beli. Wis ana. Sapa kune? Wong ganteng. Wong ganteng. Iya. Lah, wong ganteng kuwi anarane ora. Nang rada minggir nang. Ah, rada minggir. Apa nek? Bocae. Main. Iya, bocae kongkon minggir, Wer. Iya, minggiran. Iya, bokat kenang pecut. Bokat kenang pecut. Iya. Putra Genadesa arepan main pecut kenon, Wer. Arepan pecut. Iya. Minggir, minggir, minggir. Ayo pada minggir. Ayo pada minggir. Di bendrong sih, Kang Madi. Wer. Melodinya di bendrong, Wer. Iya, iya, pecut, mah. Ah, konon. Pecut tablishing. Ya pecut nih, ngon, ah. Iya, iyo. Iya, mang cecepe usia. Pak, diatur, Pak, kongkon pada minggir, Pak. Iya, kage. Para penggemar-penggemar yang perkasa sang putra Genadis. Nanggo jaware-jaware nih, gegian, ya, anak. Tolong diperlebar, diperluas. Wah, ngelana mobil. Iya, Pak. Eh, mobil, minggir di sini, Kak. Lai, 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 lai. Mak. Enda mobil, mah. Eh, angel, bocah delengi. Oh, delengi angel. Angel nang mobil, eh, silahkan digelemi. Eh, kongkon manek ning dhuwur rumah. Konon. Iya. Saking akehe wong ora ngamut, yo. Iya, iya, wong pirang-pirang bakal wong kene, Wer. Iya, bakal wong kene ade sana ning kene mau wong kene mau, Wer. Pokoknya mah metu sedaya daya ya. Iya, metu kabeh. Iya. Iya. Awas wak lawir. Awas eh awas para prajurit-prajurit yang perkasa. Anak sang putra Genadis. Awas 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 serangan pasukan rawa. Kuning pahalangan. Ayo nang di brendong. Di brendong. Anu kan musiknya kan. Bendrong setan. Iya brondong. Aja. Ayo. Jaware-jawarane putra Genadis kumpul kabeh nang enak. Aya, aja nasi ketinggalan. Aya, kegiat. Aja kakek rudang rugi bro, waktune wis sore. Aya, para prajurit. Iya, makonon, sing sopan, sing sopan. Sopan, belum kedak, konon. Mendi, mendi. Belum kedak. Urai lo. Belum kedak, ada. Sila rak, rak. Kami luhi, bukan? Rak. Lagi dicapai. Uras. Redlak. Uras. Sabret. Gama musuh karo ujang blekok. Ujang blekok kaya orang makan yo. Ayo, ya. Lat kalah. Iwan Cina Sore. Cari siapa pengen bunyi Iwan Cina Senja. Iyo. Wah, anak aku rasa dewi kerucungan. Kari-kari ningkene. Anak salah saulis.
Taleni pencengkok ya pong ya. Taleni pong si pencengkok. Judi menusa kan sengaja. Taleni si pencengkok kon mati sekalian. Aja gerak di badal pong bocah enggak. Manusia si Raja Lokumawati, si Raja Lokumalancang, kuning ketenangan ini hati dia. Bukan sirar ngaduro saing tenang akasin bebelum ganti sukakan ini para dewa kinan ini salirabu wis kecadak lan kebandar. Hai isira arep jaluk tulung ning sapa arep jaluk sira sambet rawis tak talini awak si rawis tak bade ungkani siapa bab peniti jaluk hawa tak muis gawi uruhara bunan ayo mana kepreti sekabe prajurit budak garma bang ajengan budak garma bang budak garma bang ini sejaknya ake benar nang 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 mundur jang mundur jang pecut Ambarasuli enggak ayo tak wis pok belas pok opok ya totok beliau bocah kuy hei orang lara sakit maya patesan digebuk petak bay orang lara udah si rama si lara bakal kebuku tuh cedot ogok arti pakai lara karo pian mah ora datempet ibu ajal nak gajar gajar
boleh. Lara. Iya. Rara. Ada bledak. Rara eh Rara wis gak buangan kecak. Wah. Mana gak mana gak. Nah. Iya sih ya sih dibuang. Wah. Bang, jaga tewis meletak. Cuma mandelak. Wek, wek, mati dorong. Dorong? Jadi sirai mati dorong. Apa nih? Sirai mati dorong. Dorong? Tua-tua nangis sih. Orang kalau nangis sih. Tua-tua nangis. Tua-tua nangis orang kalau nangis sih. Daripada itu tersiksa, daripada itu menanda lara lama. Itu dalam hati. Beli mikirin kewajiban. Bener, Pak.
hasilannya siwir. Waras. Ayah sehat tinggal. Alhamdulillah Waras. Sila si kenang apa ceret kaya mengkulutmu. Aduh pakein mangan segangki. Pantesan temen tinggal baluin yo. Baik. Sepira wong ini tolong-tolong galuk saweran kanggo bocah sing ditane iya. Iya. Mungkin pada melas tak kulo. Iya bokatan semono ga. Tak coba. Dicoba ngangkat kungkun. Po ana tegase. Sing biasa jaluk saweran kanggo sarate wong atraksi. Buat masa ikhlas seridone bot. Iya semaye. Sewu bagen sewu rong ewu sampe lima ewu sepuluh ewu ya bagen ya ora apa-apa iya kowe padate gawe ngupai sepek seikhlase seridone kanggo syarate wong sulap ya ora salahe wong sulap ya kesuwon kesuwon kang dijaluki kabeh dijaluki ajane sing kliwat ajane sing kliwat iya gedhe cilik tuano gue tuano gede cilik ini kaki lamun bocah cilik ora duwe duit kumpul jaluk ning wong tuane kok jaluk wong tuane iya wah iya wah iya matur kesuwun kanggo wong ngene. Eh caca mikir ya Allah sira. Lah. Oh, lah ala bocah ya. Ora kena diwara-wara. Sudah lewat ribut banyak temen ibu cahe bila mikir kayak lele di pani rubuk jauh saya ada boleh wer ya kayak nih angel wer ngarep lah wer mang bapung es panek dulu wer dorong lah ini suwe temen
iya nak par mana nak lurus saweran muter sepira aku sepira ya iya iya sepira baik wer non gunang syarat ya wer ya kanggo syarat wong atraksi belas ya wer ya belas bocah mau disiksa ora wer disiksa di berencana ayo pok manek wah wow, binatang takut nih manek jeng wah wow. Tebelnya murah menglewe aduh suara benak temen ya ilah kadangkala nembang benakan pisah eh durung peragat setan nembang peragat takkan nang peragat takkan sok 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 ya wis warapan nembang diaru-aru wis irapa bocah edan wah abang kisik diarani Mister Bapung kinang kisik diarani Mister Bapung serie putra Genades wong sik matane sipit cumure mancung kumise tipis wah. Tapi sayang rada jorok banyak minum durung pola wis minum ya. Kaya nangi sejeron neng ati banyu matang sampe blebet pilih udah ada otaknya kita pusir maning gak sindang di saksi lamun kula sulayani janji mangan apa kukuprok ya tekad kula rela jaluk kukuprok siji kang iman di bocah kakak deni pen urip ora dadi wong sebelah kene pok mikir nembak wadana dipit ayo papa sulayani janji oh kekasih bujangan ingatin iya benar orang kuat sepertinya Pak. Sinda di idaman. Iya, terus. Ora bakal sundeman wong liya. Asyupak pola rela bagen mati. Tanimbang urip ora ada. Apa iya kang kawer alintang wala sing dadi saksi yen kawer dakrep ning kali kaya nangi sejelok wah, kertas disusulan jepnya kertas di siji lintang mulayan sing dadi saksi japen ibuk lapun kulayan push sulayani jepnya awas kebul tekad kulayan rela bagian mati Kang Bayu tenimbang urip ora dadi siji beneran Kang Bayu kene lintang mulan sing dadi saksi
bang kakang pasti eman sampai akhir zaman kaya lagi sejerot neng bati ini bang kurim orang dari siji sulit menia tong mulai lelep sinda disaksi lamun kula selayani janji tekad kula rela bagian mati wong kene teni banguri hadirin yang berbahagia. Tentunya berakhirlah sudah perjumpaan kita tentunya di kesempatan sore hari ini yang pada kami atas nama dari kru yang perkasa Sang Putra Gedane mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya karena waktu yang tidak mengizinkan di kesempatan sore hari ini Putra Gedane menemani Anda semuanya. Kami akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Permios dadah.